Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wahid. Amma ba'du. Para rawuh, para sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi sedaya menika dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Mugi-mugi yen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan, mangga ngurmi monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kasiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubtian bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 79 baris kaping 8 saking Injil. Wa qala radhiyallahu anhu mimma kataba bihi li ba'di ikhwanihi. Wa qala lan dawuh sapa muallif Syekh Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu, mimma saking barang katabakan
kirim surat sapa Kiai Mu'alif bihi kelawan ma libadi ikhwanihi maring setengahe pira-pira kancane Kiai Mu'alif Ibnu Athaillah. Hadza utawi iki surat iku kitabun surat yatadomanu kang mengandung apa hadza kitab surat iki mengandung zikra halis saliki ing nutur tingkahe salik, tingkahe wong kang memproses diri menuju kepada Allah. Min awali ibtida'i sairihi, saking kawitane oleh ngawiti berangkate salik ila intihai wusulihi maring notoke maring pol-polane ilantihaihi maring notoke si salik wa husulihi lan berhasile salik fi mustaqarrihi ing dalem nggon tetepe si salik. Jadi surat sing ditulis Syekh Ibnu Athaillah niki mengku pinten-pinten persoalanipun tiyang suluk wiwit kawit berangkat sampai dugi usul hasil. Wa dzakara lan nutur sapa Kiai Mu'alif nutur adabas suluki ing pira-pira tata kramane suluk wal wusuli lan wusul. Waqat atalan teman-teman wus nekaaken sapa Syekh Ibnu Athaillah rahimahullah taala bidzalika ing dalem mengkono-mengkono surat nekaaken bibaratin sahihatin kelawan pira-pira tembung pira-pira ibarat sahihatin kang bener kang sahih fasihatin kang fasih wasti'aratin lan pira-pira majas isti'arah hasanatin kang bagus malihatin kang indah menggunakan pinjaman kata-kata yang indah ala tariqatin wahdiyatin ing atase cara nuturi carane nganggo cara nuturi bahasane indah idza sami'a tatkalane ngrungokaken ha ing dawuh ha ing ibarate mang sapa asami wong sing ngrungokno toroba mongko obah laha maring ibarat apa kalbu atine same wahama lan tegese tergerak biha ing dalem ibarat mang apa akluhu akale same walubulan atine same. Barang siapa yang mendengarkan kata-kata yang ada dalam surat ini maka hatinya akan tergerak, akalnya pun akan bergerak menanggapi apa yang ada di dalam isi surat ini. Wa madza kalan ora ana apa zaka mengkono-mengkono surat mengkono-mengkono surat sing indah ora ana iku illa lima kejaba krana ana barang alaka biha alaka kang wis nggantungaken biha kelawan ibarat kelawan tembung-tembunge surat mang min alaka kang wis gumantung alaka kang wis gumantung kang wis berhubungan apa ma biha kelawan ibarat mang rupane barang limane ma min anwari qalbil mutakallimi
nyatane saking pira-pira padange atine kang duwe dawuh. Ini semua tidak lain karena memang orang yang punya dawuh ini hatinya benar-benar bersih, hatinya benar-benar bercahaya, sehingga bisa menggerakkan pemikiran, bisa menggerakkan kesadaran orang yang mendengarkannya. Wa qad qala lan teman-teman wis dawuh sapa Kiai Mu'alif bima ing dalam keterangan taqaddama kang wis dhisik apa ma. Kullu kalamin yabruzu wa alaihi kiswatul qalbi alladzi minhu baroza. Kullu kalamin utai saben-saben omongan. Kullu kalamin utai saben-saben omongan iku ya bruzu metu apa kalam. Saben omongan iku merupakan hal yang mencuat keluar, menampil di dalam penampilan kata-kata. Tapi ternyata kalam, pembicaraan itu tidak hanya sekedar pembicaraan, tapi wa alaihi lan iku tetep ing atase ucapan kalam kiswatul qalbi utawi sandangane ati ala dikang minhu kang iku saking ati baroza tampil apa kalam. Sebenarnya kata-kata itu hanya suara secara penampilan, tetapi kenyataannya suara yang diungkapkan oleh orang yang berbicara itu dia akan menampil sesuai dengan apa yang ada di dalam hati sang pembicara. Sering tinggi contoh, enek wong muni assalamualaikum, tapi leh muni ngenyek, iku saged dirasakno. Karo enek wong muni diamput, tapi maknane seneng karo sing diuneni. Niku bisa terjadi. Karena pancen bungkuse ati napa sing enek ning jero ati niku sakjane sing barengi kata-kata. Bapane enek bocah jilbaban numpak becak, pasti mudune teng becak, mudun king becak niku pas teng perapatan nggon bocah cangkruk. Niku enek sing muni assalamualaikum, dari mana bidadari. Kata-kata assalamualaikum niku secara suara, secara bentuk kata-kata niku apik, tapi sandangane kata-kata niku mboten bersih. Ada unsur penghinaan, ada unsur ngelokne. Zaman kaya ngene kok enek bocah khusuk jilbaban liwat kene, kaya-kaya ngono. Tapi penampilan kata-katanya dengan kata-kata assalamualaikum. Tapi nyek. Ada kalanya orang itu berkata rada ora tepat. Angkrik kapan kamu teko? Nah, ini karena saking akrabnya sampai seringkali kata-kata yang terungkap yang tidak baik secara penampilan itu pun tidak akan mempengaruhi orang yang mendengar. Sing ngrungokno iki ra jengkel. Mergo kata-kata angkrik kapan teko itu malah justru menampilkan keakraban. Niku mboten kena digawe-gawe. Wong kok gawe-gawe sok akrab mboten saged, mesti ada rasa yang bisa ditangkap. Mula kata-kata omongan guneman niku sakjane tergantung tengene. Nggih, rasane tergantung tengene atine sing ngomong. Pun niku jane pun liwat diterangne pinten-pinten wulan kepengker. Monggo saniki kita mlebet tengene dawuh Syekh Ibnu Athaillah sing tengene surat. Terus pundi isine amma ba'du. Amma ba'du anapun utawi sawuse kang sinebut fa innal bidayat majallatun nihayat.
Niku isine surat sing nomor 1 niki. Fa innal bidayah mongko satemene pira-pira kawitane laku niat iku majallatun nihayat. Dadi nggon tampil, dadi nggon ngedenge pira-pira pungkasan. Sakjane permulaan itu bisa dibaca. Permulaan apapun itu sebenarnya adalah penampilan dari akhir, penampilan dari puncak perjalanan. Sama nandur mawon ketara, tanduran iki kira-kira panen apa ora ngono kawitan niku wis ketara. Nek kira-kira tukule iki papatek beres, akhire kok panenane ya ora beres. Iku jelas. Al-majallatu utawi maknane al-majallat iku mahal tajalli, panggonan tampil, wa zuhuri lan tegese ngetok. Dalam hal urusane wong suluk, dalam hal urusane wong sing memproses diri menuju kedekatan kepada Allah, itu permulaan dan pembukaan perjalanannya itu sudah bisa dilihat penampilan akhirnya. Ora beda ibu-ibu lek masak akeh ndelok berase kowe lho. Berase pas dikususi iku piye lho. Niku wis ngerti iki kok dadine sego jembek. Nalika pas mususi piye oh iku dadine sego kemerutuk. Oh iku dadine sego puna. Lho niku ket kawit mususi wis kena didelok. Wis kena didelok. Semono uga wong suluk. Wong ngambat dalan tumuju marang Allah iku niat awale piye? Ya iku pol-polane. Ada orang memproses diri, melakukan pengekangan diri, riyadhah. Wah, tirakah, nyepi. Itu nanti sebenarnya bisa dilihat dari keniatan awalnya. Lek niate oleh suluk iki panjen mengarep oleh karomah. Nggo pol-polane ya arep bulet-bulet soal karomah. Lek oleh poso nggethu mutih 40 dina iki krana panjen golek kesaktian. Ya engko arep oleh kesaktian. Maka gerak-geriknya, usaha, pikiran dan omongan-omongannya akan selalu berkait dengan soal kesaktian. Tapi lek wong niku kawitane memang niate tumuju marang Allah, maka semua gerak-gerik pembicaraannya pun akan selalu berkait dengan Allah. Fasaliku mongko ta wong kang suluk fi bitidai suluki ing dalam kawitane suluke salik iku ya tajala bisa tampil, iku ya tajala ngedeng ngetok lahu kedue salik apa amru nihayatihi perkorone urusan pungkasane si salik. Wa inaman lan sak temene wong teruse dawuh saking Syekh Ibnu Athaillah. Wa inaman lan sak temene wong kana kang ana iku billahi kelawan Allah apa bidayatuhu kawitane man kanat mongko ana ilahi maring Allah apa nihayatuhu pungkasane man. Enek wong tobat
Kok oleh budal tobat kawitan karena pancen wedi teng Allah tenang. Niku diguyoni wong, digojloki wong, dilokne wong panggah ya mbake tobat. Tapi lek enek wong budal tobat krana pituture wong, krana ngregani sing nuturi, krana sungkan karo sing ngandani. Iku mengke lek sing ngandani mati ya balik neh. Niku jelas. Setiap orang berangkat melaksanakan aktivitas peribadatan kok bersama Allah, menyadari betul kehadiran Allah, maka puncak dari perjalanannya dia nanti pun akan usul kepada Allah. Hadza utawi iki dawuh wa inna man kanat billahi bidayatu iku bayanu ma mertelake barang zakaro kang wis nutur sapa kiye mu'alifu ing ma. Lah terus sing dimaksud bidayah niku napa? Wa makna kaunu bidayatihi anapun utawi maknane anane kawitane salik ana iku billahi kelawan Allah iku antakuna arep yen to ana apa mujahadahe salik perjuangane salik wa mukabadatuhu lan tegese kangelane salik wa anwa'u riyadatihi lan macem-maceme pira-pira latihan kerohaniane salik, latihan poso, latihan lomo, latihan sedekah, latihan macem-macem latihan. Mujahadah ngempet ati, mukabadah ngangelno raga. Itu semua iku mashubatan, selalu bersamaan bil isti'anati kelawan nyuwun pitulung billahi kelawan Allah Ta'ala wal iktimadi lan tegese gugantungan tetanggenan alaihi ing atase Allah. Sejak awal dia melangkah benar-benar dia tidak mengharapkan apapun kecuali pertolongan Allah dan tidak menggantungkan pertimbangan apapun kecuali hanya Allah. Upama dhek poso ya krana Allah, upama dhek sedekah krana Allah, upama dhek duwe kepinginan sing apik nyenyune ya ning Allah, sama sekali dia tidak punya ketergantungan dan pertimbangan kepada selain Allah. Wal inqita'i lan tegese jungkung ilahi mung marang Allah. Nek gelem ngono piye? Fa bidzalika mongko kelawan mengkono-mengkono selalu bersama pertolongan Allah, maskubatun bil isti'anah mang. Karena memang selalu bersamaan dengan pertolongan Allah dan karena dia bertumpu mendasarkan perilakunya hanya juga karena Allah, yasihu dadi bener. Yasihu dadi bener lahu kedue salik wayan kudulan tegese dadi nerus sapa salik nerus ditawajuhi ing dalem oleh madhep salik wasuluki lan tegese ngambahe salik kama kaya keterangan takut dama kamus dhisik apa ma inda qaulihi ana sandinge dawuh Ki Mu'allif Ibnu Athaillah dawuh ma tawaqqafa matlabun anta talibuhu bi rabbika. Ma tawaqqafa ora tau gagal apa matlabun panyuprih anta kang utawi sira iku talibuhu nyuprih ing matlab oleh menyuprih birobika kelawan pangeran siro. Yes, barang tentu harus banyak lika-liku dan suka duka. Walaupun sejak awal
Semua ini dibersamakan dengan pertolongan Allah. Walaupun sejak awal secara niat sudah ditujukan kepada Allah, secara ungkapan kata-kata pun bareng karo bismillahirrahmanirrahim. Mboten kok berarti terus mulus, mboten enten pangujian, mboten enten persoalan. Mboten nggih tetep. Jenenge wong tumandang mesti enek proses. Jenenge proses ada tantangan. Jenenge tantangan perlu dihadapi. Karena berani menghadapi tantangan itulah nanti akan ada nilai. Dan nilai itu sebenarnya menjadi tujuan sebuah proses. Semakin banyak hal yang harus diselesaikan, semakin banyak hal yang mesti harus dihadapi, maka hasilnya pun akan semakin masuk kepada inti. Kawitane wis tujuan awalnya pancen niate wis arep dadi lenga. Kawit juga klopo kuwi niate pancen arep gawe lenga. Lan klopone iki pancen geleme mung gelem dadi lenga. Maka apapun resiko yang ditanggung oleh proses, resiko yang muncul oleh proses untuk dadi lenga, itu nggak akan ditolak oleh klopo itu. Mulai sangka sepete diedel-edel, bathoke diklonthok-klonthok, cikale dijur nganggo parut, isih diremet-remet dicampur banyu dadi santen, isih digodhog terus sampai misah antarane blundu karo lenga. Itu semua proses tetap tidak pernah ditolak, tidak pernah dihindari oleh sang kelompok. Semono wong suluk tumuju marang Allah, wong jenenge proses menuju Allah, maka dia harus punya keberanian untuk meninggalkan selain Allah. Dengan pembuktian bahwa ketika dia punya apa-apa, dia merasa itu semua milik Allah. Wong banyak sejak awal niate karena Allah. Jadi upama enek wong njaluk ora iman, wong njaluk kuwi sing ngobahne jalukan ya Allah, mula iki kabeh ya kudu dilakoni menurut aturane Allah. Seandainya nek dipaksa Allah, kowe aja mangek mulai jam 4 isuk sampai jam 5:30 sore, ya manut ae. Enggak ada gaya penolakan, tidak ada keinginan untuk menghindar dari itu semua. Niki jenenge masrubatun billah atau bil isti'anah billah. Wong niku goleki napa-napa, nandani napa-napa, duwe cita-cita napa-napa kok. Sejak awal perjalanan cita-citanya itu karena Allah, bersama dengan pertolongan Allah, maka tidak akan pernah ada kegagalan yang menimpa pada dia. Kalau ada kesulitan, ya, tapi kesulitan itu tidak pernah membuat dia surut mundur, tidak membuat dia lalu menghentikan keinginannya. Nggak akan berhenti. Nek wong kepengin iki dilungkas, nek pun bodoh, yo kurang-kurang seminggu ngoten. Walah men perkara golek setelane klambi. Perkara golek setelane klambi. Klambine biru serodok tuwa. Biru tuwa. Semu serodok ngilap sithik-sithik. Ana selerete sithik-sithik kaya grimis. Wah niku dhek kemeng krana pancen sejak awal keniatan cita-citane harus dapat. Ya nek penghalang apapun gak akan surut dia mundur ke belakang. Pasare sesek Mas, sampean ra usah rono enggak nggone nek kono. Sesekoritek iki diparani. Usul-usulan lawange antri ya diteni. Berhenti bukan karena gagal, berhenti karena menunggu waktu. Itu jenenge wong duwe cita-cita. Wong ki lek pancen bener-bener himmah pancen bersama Allah,
maka segala sesuatu selain Allah itu akan ditinggalkan oleh dia. Dia akan terus mencari dan mencari kebersamaan bersama Allah itu. Gumun pun jelas, gunung yang tinggi akan kudaki, 7 samudra akan aku lewati, ada penghalang apapun akan aku terjang, rawe-rawe rantas, malang-malang tuntas. Ngono jare orang yang punya cita-cita. Ya, tapi lek mengetek-eklek budal mondok oleh ilmu sekedar pengaruh kanca, nggo kancane mulih dhek katut mulih. Kancane turu ya melok turu. Kancane aras-arasen ya katut aras-arasen, mboten enten kancane bah ya ngono. Tapi lek wong niku cita-cita niku saged diwaca, artinya bisa digrayangi dhewe kalih sing ngalami niku, bahwa sebenarnya apa keniatan awal, apa pendorong awal keberangkatan sampean menuju kebaikan. Mergo lek soal bentuk bisa sama, soal bentuk bisa sama, tapi nanti pun akhirnya pun akan bisa dilihat. Sampean munggah ning angkutan, bentuknya padha munggah ning angkutan, nyegat angkutan pedesaan menuju ke pasar kota. Lho niku kan awalnya kena diwaca. Iki ditakoki sampean upama niku jujur, ngomongnya jujur, sampean ajeng napa? Kula badhe pados celana. Lah sampean, oh kula badhe mbayar listrik. Lah sampean, oh kula badhe nganu ngurus surat tengene Pak Bupati. Lah sampean, oh kula niki asal panggilan ngene kantor polisi. Numpake padha persis. Numpak angkutan pedesaan. Mungkin munggahe bareng, nyegate bareng tak grombol ning pertelon. Bareng numpake, padha sing ditumpaki. Niku wis kena diwaca, akhire wis kena diwaca. Lek sing iku pol-polane ning pasar. Mergo golek celana, sing iku oh ya pol-polane kok ning kantor polisi. Umpamane tujuane arep ning kantor polisi. Oh lek sing iku bar kale Pak Bupati iki lho. Wong arep njaluk tanda tangan bupati. Sing iki ora karo-karuan ora duwe niat. Ditakoki arep ning ndi Mas? Ya mbuh. Pokoke numpak. Ya wis. Wirawi numpak ora duwe tujuan. Akhire memang mobat pabit ra genah di sing dituju. Lapa Mas mondok. Pokoke lunga ke omah wae. Lha iku wis ora karo-karuan ning pondok. Ya kalau ya turu, kalau ya nyekel kitab, kalau ya buyan. Gak genah arep diraih ku apa. Itu jelas bisa dibaca dari awal keniatannya. Sejak awal orang itu sudah mengenal siapa dirinya dan mau kemana, cita-citanya. Itu jenenge ibtidah atau bidayah. Wa makna kauni intihai utawi maknane notoke salik notok ilallahi maring Gusti Allah iku ayub syafa arep yen to bisa kebuka, bisa dipahami, disadari betul lau kedue salik apa sing dibuka infiradullahi, apa sing dibuka infiradullahi ta'ala, sifat ijene Allah ta'ala, oleh ngijeni Allah ta'ala, ngijeni bil qayyumiyati kelawan nandani samubarang kahanan. Sifat qayyumiyah nandangi samubarang kahanan. Niki sedaya sing nandangi sing bertanggung jawab Allah. Itu bisa dirasakan, bisa dipahami bagi orang yang memang sejak awal ketika dia berangkat memang selalu bersama dengan pertolongan Allah. Akhirnya pada puncak kesadarannya
dia akan menyadari, akan terbuka hatinya, merasakan betul bahwa semua ini adalah keesaan Allah, bahwa semua ini adalah merupakan bentuk bentuk dari pekerjaan qudra iradah, qada, kepastian dan pelaksanaan dari perencanaan Allah itu sendiri. Wa tawahhuduhu, lan bisa kebuka apa tawahhuduhu oleh ngijeni Allah, ngijeni bidaimumiyati, oleh ngijeni bidaimumiyati kelawan sifat kelanggengan. Mergo ternyata selain Allah tidak ada yang langgeng, selain Allah tidak ada yang tetap, selain Allah itu rusak, selain Allah itu sirna. Maka kesirnaan itu karena dia sejak awal dia hanya mandeng kepada Allah, maka sejak awal pula dia bisa merasakan betapa dominannya Allah memperlakukan manusia, betapa dominannya Allah, sendirian Allah mengatur segala sesuatu yang dihadapi oleh manusia. Wong wis menteng-menteng tenan, wis tak niati tenan, tak pingini tenan, peralatan wis tak kumpliti, ngono kuwi lek Gusti Allah ora ngersakne ora dadi. Lho, nyatane yo wis tenanan. Lek ku ngrayu yo ket awal tak rayu. Butuh apa yo tak turuti. Lho ngono kuwi pas tekan joto dudu jodohku. Lah kok dilamar wong liya kok yo gelem. Lah itu bukan soal kepinginane sesaat, tapi bahwa kesadaran di balik peristiwa itu, bahwa Allah benar-benar sendiri di dalam memutuskan, Allah benar-benar sendiri di dalam melaksanakan, dan yang abadi hanya Allah sendiri, tidak ada yang lain. Itu jelas. Boten perlu lagi dijelo entrane malih, boten perlu. Nah itu bagi orang yang suluk, hal yang seperti itu sudah menjadi semacam apa nggih, cara wong ngrasakno ngoten, kaya wong ngrasakno ngombe. Nek wong isih kawitan iku mboten ngrasakno ngombe, sik ngerti carane nyuduk banyu, ngerti carane ngadai gelas, ngadai banyu ten gelas. Tapi lek wong sing pun intihak niku sampai pada tingkat Allah sendiri, tidak ada yang lain, sampai dirinya sendiri pun tidak ada di dalam pemahaman, dirinya sendiri pun tidak ada kepatutan untuk berjajar bersanding dalam keberadaan hakiki, yaitu keberadaannya Allah Subhanahu wa taala. Wa annahu lan satemene Allah iku al awwalu zat kang kawitan, wal akhiru lan zat kang pungkasan, wal zahiru lan zat kang pertelo, wal batin lan zat kang samar. Oleh kebuka ingkisafan kelawan kebuka temenan. Ya zaharukan dadi nyoto lau kedue saling apa sing nyoto adamiyatu zatihi, ora onone zate salik dhewe, wa talashihi lan ilange zat, wa tadak dukihi lan lebure zat, wa mihlalihi lan tegese ilange zat. Jadi puncak dari pemahaman seseorang yang memproses diri menuju kepada Allah adalah
ketika benar-benar terbuka hatinya, memahami infirad, keesaan Allah yang Maha Tunggal, memahami tawahud, keesaan Allah dalam keabadian, memahami Allah al-awwal, memahami Allah al-akhir, memahami Allah al-zahir wal batin, di mana pemahaman perasaannya itu begitu terbuka sampai dia benar-benar merasa tiada, benar-benar merasa lebur, benar-benar merasa hilang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Qala dawu sapa Allah taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Anbiya ayat 18. Bal naqdhifu bil haqqi 'alal batili fayadmaghuhu fa idza huwa zahid walakumul wailu mimma tasifun. Bal naqdhifu, balik nyeleh sapa ingsun, nyeleh bil haqqi kelawan kebenaran sejati, alal batili ngatasi sesuatu yang batil, yang sirna. Fayadmahu mongko ngelebur apa hak hu ing batil. Faidan huwa dumadaan huwa utawi batil iku zahibun lebur. Suatu kebenaran hakiki, suatu hakikat keberadaan Allah itu apabila sudah benar-benar nyampe, benar-benar tampil pada sesuatu, maka sesuatu itu akan sirna. Jelas. Fa'idha sohat, fa'idha sohat mongko tekalane wis bener lil murid kedue si murid, apa tilkal bidayatu mengkono-mengkono kawitane laku. Piye kawitane laku? Benar-benar bima kelawan barang zakarna kang wis nutur sapa ingsun ing ma wasala maka mesti bisa tumeka sapa si murid tumeka ilaha dihin nihayat maring iki pungkasan. Jadi lek wong niku sejak awal, sejak kawitane menungso niku ing dalem oleh tumandang ibadah niku kok selalu dalam keadaan mujahadah, kangelan, riyadhah, bersama selalu dengan pertolongan Allah dan selalu memohon pertolongannya Allah dan bertumpu bergantung hanya kepada Allah, memusatkan seluruh keinginannya hanya kepada Allah, memusatkan seluruh angan-angannya hanya kepada Allah, maka setiap langkah perjalanannya berhadapan dengan godaan apapun, dia tidak akan pernah lupa kepada Allah. Dikai dukur derajat sing dukur, ora lali karo Allah, tapi ngerti tugas amanat saka Allah. Dikai repot dadi wong melarat, ora ngersula, ora ngundramono, tapi atine anteng mutmainnah, ngrasa lek diperhatekne Allah. Dikai lagi repot, mergo dilokne wong akeh, maka dia pun tidak akan jengkel kepada orang yang ngelokno, tapi justru akan menyadari betapa memang aku ini manusia yang serba kurang diciptakan oleh Allah. Terus begitu. Lek panjen gelem ngono tenan, ngepasi nikmat gelem syukur, ngepasi repot gelem sabar, ngepasi longgar dhek ora lali, ngepasi sempit dhek terus bergantung karo Gusti, ngepasi sugih loman, ngepasi pinter gelem mulang, ngepasi bodho gelem manut golek ngelmu, maka cepat atau lambat proses itu pun akan berakhir dengan nihayah yang disebutkan tadi. Akhirnya dia akan bisa merasakan secara total, merasakan secara sungguh-sungguh, hatinya terbuka bahwa
Al-Qayyum, qiyamu binafsihi, berdiri sendirinya Allah secara sendirian, itu akan bisa dirasakan. Keabadian itu hanya milik Allah, yang lain tidak ada yang abadi, itu pun akan bisa dipahami. Bergabungnya antara al-awwal wal akhir, bergabungnya antara al-zahir wal batin, bergabungnya antara al-ghaniyu tapi al-mani. Allah itu maha kaya, tetapi sekaligus Allah itu maha menghalangi. Bagaimana itu bisa dipahami? Itu semuanya bisa dipahami bagi orang yang suluknya hati benar-benar bergantung kepada Allah. Waqat taqaddama, teman-teman wis dhisik apa hadal makna iki makna fi qouli ing dalem dawuh iki muallif min alamatin najhi bin nihayat arju'u ila Allah fil bidayah. Man min alamatin najhi iku setengah saking pira-pira tetengere najah sukses fil nihayati dalam pungkasane laku arju'u utawi bali ilallahi maring Gusti Allah fil bidayat ing dalam pira-pira kawitane laku. Termasuk tanda-tanda suksesnya orang pada akhir perjalanan adalah ketika dia dalam permulaan perjalanannya sudah kembali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya kata suatu ketika Sayyidina Ali nanti didhawuhi oleh Kanjeng Nabi, sapa wonge sing iso salat 2 rakaat ora lali blas karo Allah Subhanahu wa taala, bakal tak paringi hadiah jubah karo selimut sing apik. Sayyidina Ali langsung kula aja. Kanjeng Sayyidina Ali berangkat sholat. Dan itu bangsa pun assalamualaikum langsung mboten saged. Lah piye mulai muni kula itu mang krana wis milih hadiah. Ngeten iki mboten saged. Kok sak nyet. Kalau sampean terus belajar nonton niat terus langsung iso. Mulane untunge kali Allah Subhanahu wa taala sing jenenge proses pemrosesan diri peribadatan. Iku kali Allah Subhanahu wa taala mboten didamel model napa program niku terus citok mboten tok, didamel macem-macem. Salat iku ya enek Allahu Akbar, enek assalamualaikum. Poso niku enek imsak, enek iftar, buka. Haji niku enten ihram kawitan, enten tahallul pungkasan. Sak teruse. Niku minangka kangge bentuk latihan. Kados pundi saat yang singkat. Kan dia singkat banget. Mamane salat zuhur Allahu Akbar. Mulai Allahu Akbar sampai Alhamdulillahirabbil alamin waladhdallin sampai ruku Allahu Akbar, iktidal sama Allahu liman hamidah sak terusé sampai at-tahiyatul sampai assalamualaikum. Niku molak-malik ati pun relor. Molak-malik ati pun mboten karu-karuan. Lah niku sinten sing saged nyelesaikne? Apa enek wong iso bener-bener khusyuk? Semakin zaman mengkhusukkan diri, lupa kepada Allah, maka semakin tidak akan bisa khusyuk. Lah akhirnya itu ternyata malah ketika wong niku salat, niate kesolatan, niate salat niku hanya karena memang mengikuti perintah, tidak ada yang lain. Yes, pokoknya diperintah Allah budal salat.
Maka kadang-kadang dengan ketika gak patek sengaja, atine pas ora patek meraelu karo salate, tapi tandange salat terus, iku justru saat gak patek sengaja itu moro-moro nges. Ada kesadaran bahwa semua ini Allah. Aku ngadeg Allahu Akbar. Iso ngadeg bismillah bersama nama Allah. Alhamdulillahirabbil alamin kok diatur karo Allah iso ngadeg. Ar-Rahmanir Rahim, benar-benar Allah memberikan kasih sayang kepada seluruh manusia. Terus setiap ungkapan kata-katanya itu ada rasa bersama Allah. Maka sudah barang tentu pada akhir sholatnya dia akan menyadari Assalamualaikum warahmatullah. Engkau semua mendapatkan anugerah kedamaian. Tidak ada pertentangan dalam dirimu antarane dilokne wong karo dilem wong. Gak enek pertentangan dalam dirimu antarane disenengi wong karo digedhingi wong. Mergo ternyata semua ini adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Iku mboten sadek saja iso. Mula lajeng ibadah salat itu dilakoni sedina ping 5, terus menerus gak pernah brei. Mula kanjeng Nabi lek ndawaken kullu amrin dzibalin la yubda'u bi bismillah bahwa aqta'u. Nah, secara wadah nggih demel namung teng lambe. Ndi enek penggawe sing duwe tujuan apik kok ora dikawiti nganggo bismillahirrahmanirrahim, maka itu akan terputus dari kasih sayang Allah. Niku jelas. Ya, secara demel lambe namung bismillah, tapi niku pralambang saking kesadarane ati. Wong muni bismillahirrahmanirrahim iku jane lek gelem ngrasakno sing tenan ngoten. Maknane nggih, bismillah niku sing duwe jeneng mung Allah. Tegese sing duwe jeneng mung Allah niku. Aku iso mangan, enek rezeki teko ning ngarepku, enek sego kenek tak puluk. Wis diadai piring apike ngene. Ini semua sama sekali bukan atas nama saya sendiri, tapi ini atas nama Allah. Kau upama ora atas nama Allah, mboten sisa sampeyan. Nekakne sego sak piring ning dhuwur meja ning ngarep sampeyan siap dipuluk. Niku lek ora krana Allah sing ngatur, ora karena atas nama Allah memberikan kasih sayang kepada makhluk, mboten iso. Urung sampai keturutan sampeyan wis mati dhisik. Lah piye? Lah sampeyan ape mangan sego sak puluk mawon, sego sak piring nandur dhisik pirang wulan. Karena nandur kudu diselek. Lah gawe selek niku pirang taun. Upama niku mboten krana wong liya sing ngewangi. Nggih to? Upama halandur wong niku kok nandani dhewe, sembarang apa sing dibutuhne kudu ndeke dhewe sing nyelesekno. Sampai mati nyelesekne kebutuhan sitok manurung tutup. Dhewe wis ngono krana Allah niku welas asih. Niku akhire wong sak donya niki direh karo Gusti Allah, saling melayani. Dalam waktu yang bersamaan saling melayani. Sing iso gawe klambi, gawekno wong sing uda-uda, sing ora kober gawe klambi. Wong sing tukang gawe klambi niku ora kober njegur sawah. Berarti sing gawe klambi niku ora iso nandur pari. Nah, sing kober nandur pari Pak Tani. Nah, Pak Tani gethu nanduri pari. Tapi dhek ora kober gawe klambi. Lho, niki lak jenenge saling ladeni. Lek sampean pikir namung oleh pinten sih keuntungan sing diolehi wong tani. Nisbate gethu sakmono suwene kok namung oleh sakmono. Kadang-kadang malah ora oleh opah. Pepok mawon. Panewenan ditagih KUT. Ditagih sing duwe mes lan sak teruse. Balik modal lho. Tapi kan pun hasil deh. Hasil napa menyelenggarakan tugas. Njogo panganan.
Sing panganan iku mungkin kan ora kanggo dhek, kanggo wong liya. Mergo ternyata akhirnya dhek engko karo Allah dikeki liyane. Dikeki klambi. Kan kudu disyukuri pira-pira. Aku ora tau iso jahit, aku ora tau iso gawe tenunan. Aku ora tau di pabrik kain, kok isih nyandang dina. Lha niku lek mboten krana rahmate Allah mboten saged. Latihan kesadaran ya niki. Sejak awal sampean kudu mulai bismillah. Mangan kudu dikawiti bismillah. Sampeyan ku iso muni bismillah bahwa semua yang hadir di hadapan saya berupa makanan senajan mung saupa. Ternyata untuk memproses upa kuwi mang diawali tekan dhisik kawitan kok gabah sampai iso dadi upa ning karo sampean iku sing ngurusi tangan pira. Lha upama iku sing nandangi sampean dhewe kabeh apa ya iso. Sampai wis keluar lemes urung mangan-mangan lha piye ngenteni tukule pari. Aku moh aku lek dikeki pari wong pokoke kudu pari lek nandur dhewe ya kono jajal. Akik ngenteni tukule pari sak panene samane ora kuat panen. Iya ta? Wis liprek wong 3 wulan ora mangan. Lah ternyata itu proses sudah menjadi cepat. Bagaimana? Ya karena ada nilai pertukaran. Ijol siji lan sijine. Wis cukup. Duit-duit 1000. Lah ning gone aja. Lungguh ngene wis dadi sego sak piring. Dalam itu namanya percepatan proses. Siapa itu yang gerakkan begitu itu? Umpama saiki kabeh warung kurik. Wis ora enek sing dodol kabeh, ora enek warung. Pokoke wong nafsi-nafsi. Masak yo bawake dhewe, ora kanggo wong liya. Enek wong liya ora masak kok melok mangan gigitik gase. Wis itu repot kabeh. Mula lek sadar mriki, jane ora enek wong iso urip dhewe kae. Panggah butuh wong liya. Lah wong liya sing dibutuhne niku lho, kok ya gelem wis sampeyan aken-aken. Bakul gula. Niku lek ngangkut gula ning toko kelengah kulaan niku kadang-kadang sak nek 3 kilo 4 kilo. 4 kilometer maksudnya. Nontel kulaan tok gawa ning tokone ndek. Jadi gue lagi gawe golek bathi ya sithik banget. Sekilo paling bathi 200, 150, 100. Ngono wis kangelan jaga, kangelan ngadai, kangelan gowo. Lah kok mek diparing 100. Deh, sampean niku sing tukang ngombe tuku gula sekilo. Niku dienggo gawe wedang kanggo enek petang dina 5 dina. Lha ngono ku sampeyan lek matur nuwun ning gone sing todik dodol niku kame sampeyan kekeki 100. Sampeyan angen-angen coba. Lha ora krana Allah ngutik ning atine bakul niku rasa nrimo. Akhire kabeh wong do ala wis ora kulaan gula. Bathine nipis. Wis akhire ora enek wong dodol gula. Niku mengke repot kabeh. Sing duwe pabrik gula iso keblekan gula ora iso ngedol. Bakul-bakul kurik mau kulaan. Sing butuh gula kelepean. Iki ora nek gula ning ndi gula. Kalau langsung tuku ning pabrik tuku sak kilo ya ora oleh. Nah, upama oleh repot leh antri wis suwe. Lho kan ngoten. Lha niki lho obat-obatane Gusti Allah ngedum. Niki krana rahmat. Lek niki disadari bismillahirrahmanirrahim itu kasih sayang Allah, maka sampean tidak akan tega saja. Enek upo jrebret dibuat prung ora tega. Mergo ternyata yang berperan melok urun ngurusi upo, ngurusi gula. Niku ternyata tangan beribu-ribu tangan yang tangan itu digerakkan oleh kasih sayang Allah. Mula kanjeng Nabi lek maringi contoh tata kramane wong mangan itu mawon. Sampai upo sing nempel teng driji kon nglamuti supaya sampai kepada tujuan.
Mergo tujuane upa gelem dadi upa. Iku pancen cita-citane pengen mlebu weteng. Lha wis nemplek ning tangane sing muluk kok keri ora katut mlebu weteng. Iku cara gelone kaya ngono. Cara sampean wong rabi wis leh ngantang-antang mulai cilik. Soleh SMP lho, saya kurang nil. Kurang sakobil tu kok terus gak sida gagal mulai stres pirang dina. Tahu tak jere. Jadi mulane aja nyepelek. Sama nangan setiap titik rahmat Allah yang datang itu punya cita-cita. Yaitu himmah ingin mengabdi, menghamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Mula awal langkah seseorang itu sebenarnya sudah ada nilai akan sukses atau tidak tujuan dia menuju kepada Allah Subhanahu Mugi kula panjenengan sedaya tansah pikantuk pitulung berparingi keselamatan kawelijengan dunya ngantos dunya akhirat. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallim wa radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Assalamualaikum